Lasso. Halo. Bukan Cemplem. Aku penasaran opo yo tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing paku jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas, suwi pancen bener mas. Tapi yang garis siji jenenge Cemplem. Cemblemku, cembleme super. Tak iman mas yo wong padha ngiler. Cemblemku super kabeh wong padha ngiler. Cemblemku super kabeh wong padha ngiler. Cemblem ki saka telo ya. Lah sing kok saka tekan iku apa ya? Klepon. Saiki nek aku kepikiran Pikiran apa, Mas? kapan iso nyicipi cemblemu angen-angen sangka bun-bunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing mateng telung wulan aku iki yang ngidam cemblemu saumpama kudu tegularan randuwe duit wanita teluntu aku ngidam cemblemu dek Cemblem sing ngendi Mas? cemblem sing kuwi dek Sing kuwi ngendi? masa ra ngerti dek Pancen ra ngerti. Mbok yo aja bingungi. yo cemblem sing token bala kuwi Kok asik. sik Goyang. ya Santai, minum kuah dulu ya. Aku penasaran Penasaran apa? opo yo tenan kowe dodolan jajan Boten kok. nyawang kowe sing paku jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas, kuwi pancen bener. Tapi nang garis siji jenenge Cemblem. Cemblemku, cemblem sing super. Tak iman mas yo wong padha ngiler. Cemblemku super kabeh wong padha ngiler. Cemblemku super kabeh wong padha ngiler.
Goyang. Saiki ne aku kepikiran sok kapan iso ngicipi cemblemu angen-angen ku saka bun-bunan iso tapangan sadurunge turu kaya wong sing mateng telung wulan aku iki yo ngidam cemblemu saumpama kudu tuku lara randuwe duit wanita tel untuk aku ngidam cemblemu dek Lem sing ngendi Mas cemblem sing kuwi dek sing kuwi ngendi Mas masa ra ngerti dek pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi yo cemblem sing boken balakui aku nyidam cemblemu dek cemblem sing ngendi Mas cemblem sing kuwi dek sing kuwi ngendi Mas masa ra ngerti dek pancen ra ngerti mbok yo aja bingungi yo cemblem sing bagian balakui